niki dipegang. Iki to Sinden Rainaga. Iya. Wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Iya, Jan. Ngusik to, aku ki mau pasalin ning pondokan, aku pasalin ning transit. Kok ketoke wis ketemu karo sinden iki, tapi sinden iki kok ketoke emang aku delok kok kadoan teko nggonku transit kok nguyuhe ngadeg to. Iya. Kaya buka gitu Mas. Pripun. Mau ndodok kok Mbak ya. Oh, ndodok ora ketatap. Tatap dengkulmu. Kok nesu lah, yo perkenalan dulu. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak kaplok. Sayang kok kaplok. Sayang sih. Namanya siapa Jeng? Menika kula nek memanggil Jeng, Mbak, Bu, Nyonya napa Nyah Nyoh? Yes sakarepe ngene lho ya, sing penting nyeluk. Iya. Nggih, Mbak nggih. Lah iya penonton bocah omong. Aku iki wangono padha wedoke timbang. Padha wedoke lah, gajane lek ketok ayu ngono. Sinten asmane Jeng? Kula. Ajono. Jeneng sing dawa apa sing ndek? Jeneng sing dawa apa sing? Sing ndek. Lho jenenge loro berarti. Nggih mboten sitok tapi ana sing dawa ana sing cendhek Mas. Oh. Upami sing dawa napa? Sing dawa niku Nggih. Nyai Tumpuk Eli Yusfia Kusuma Wardani Istiqomah Sakinah Mawadah Warahmah. Akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dawa to Mas? Dawa. Kok iso sak salam barang lho jenengmu lho. Iya. Kuwi jeneng sing dawa. Nggih. Nek jeneng sing endek apa yu? Tumpuk Parno Dengkul. Aku diwangi dunya to yuyu kok ya sok. Mboten kula niki ngunggane sampean merga perintah saking panitia Jeng. Oh ngaten. Niki kareben gandri tinebih saking tolak musibah menika kula gawakaken anu Mas Akbar Sinden Rainaga. Waduh, niki ora naga niki, raine kaya kijing malah nggih. Ya aja sia-sia to Mas kok. Mboten nggih. Ya aja naga to Mas. Ndak apa? Buta ngono lho Mas. Malah nesu. Dadi ben ngletak dalange lho. Niki bersih desa. Ngaten nggih. Heeh. Mang Mas Dalang dari Gandri. Gandri ya. Gandri. Gandri niku napa to Mas? Yo jeneng desa no. Santuku wit Mas. Duh. Aku meng nyuwun sewu. Ngapunten Pak Lurah. Tak awe ngene. Piye? Rene Gus aku. Heeh. Sing mbok awe sapa? Dadak mbake Pak Lurah to. Pak Lurah. Ini lho Mas Supriyono lho. Supriyanto to? Supriyanto, Supriyono. Jare wis akrab. Alah ya salah sithik ora apa-apa. Iya. Ya wong Pak Lurah mbok awe. Niki disun Gandri nggih. Nggih. Gandri niku napa wit to nggih. Tapi kena nggih pedoman Mas. Meng sampean wis ya wis ngartekne tapi aku ya wis dhewe neh Mas. Oh mengartikan Gandri itu. Ya kena nggih tepo tulodo lho Mas nggih. Gandri nek menurut Tumpuk jenengmu sapa? Tumpuk Undung. Tumpuk Undung ngundungi. Apa Gandri nek menurut Yu Tumpuk apa? Ngeten nggih. Yes, nyuwun sewu niki pun disabda kalian sing cikal bakal. Cikal bakal. Kula mboten kok ngrubah ngoten mboten. Mboten, ya. Gur kena nggih acuan ngoten nggih. Nggih, Iya. Sinden nek jegok barange ngopo? Jegoke apa kirik kok iso. Watuk, Pripun artine napa? A N D R U I Mas ya, kok ya. udelmu kuwi. Ya. G apa yu? G niku ateges gagasan. Wah, gagasane Pak Lurah. Monggo sing apik sak perangkate niku dipun sengkuyung. Sak wangsule gagasane masyarakat sing apik, Pak Lurah sak perangkate kudu nyengkuyung ngoten lho Mas. G niku gagasan. Gagasan. Terus bar G ayu. Ayuh urip sing padha rukun. Wau jenengan kan rukun karo tanggane to? Rukun karo tanggane. Nggih, mergo enten ngendikan niku ngeten. Pripun? Jegok neh. Ya ora apa-apa ntrah ya rai naga. Pripun? Dawuhne niku ngeten. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Fal yuksin
ila jarihi. Ngono Mas. Oh, lah ya aku mau nampa WA. Pripun? Nampa WA. Sinden nek iso dalil bakne sampean nek sampingane ora nyinden iki dadi mudin to. Wis meneng Mas. Mung tak antemi dhewe lho iki. Dalang kok mbok antemi lho. Lah iya apa ora mudin? Ampun. Mudin ora? Tapi aja ngomong to Mas. Berarti kan tenan ngono lho. Niku Mas, dadi artinya apa? Man piye wau? Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yuksin ila jarihi. Artinya man utawi sapane wong yu'minu kang iman sapa mang billahi ing Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir fal yuksin mongko bagusana sira kabeh ila jarihi maring tangga. Ngeten nggih. Yo sak dhisik sokeh lho Mas. Tepuk tangan. Wah, ngoten. Wah, ora rugi nek muawan dadi mudin. Ya ora mesti Mas, ngaten yo. Sampeyan iso gak menek klopo? Piye? Menek klopo iso? Ya iso, menek klopo cilikanku kok. Aku ora iso Mas. Lho, kok ora iso? Ya klopo nggo sak menek mah dipenek menek piye gak iso. Pengen glundung sampean. Lah sing bener. Wit klopo. Oh, wit klopo. Nek klopo ora iso di iso penek. Glundung mesti. Pinter wal. Iki suwe-suwe omongane kok megelne kuping to. Wis suwi Mas aku. Wi G, A ayo rukun. Nggih. Terus ana N U. Najan to beda-beda agamane, beda-beda derajate, mbuh sugih, mbuh miskin. Kuwi ora enek sing dibedakake. Ayo guyub rukun. Mergo rukun agawe kang tosa. Santosa kok kantosa ya. Kantosae tanggamu kuwi. Ya ora mesti Mas, kadang iki tanggamu barang. Iya. Terus selanjutnya bar G A N terus D. Heeh. Dasare wis kuat. Dasare negara Pancasila Undang-Undang Dasar 45. Dasare agama sing tak rasuk Mas. Al-Qur'an, hadis, ijma, qiyas. Ngono Mas. Wis dasare kuwi. Ya kok medeni to. Nawi wis diamalne lho tenan iki. Nawi wis diamalne nyuwun sewu ora dusun Desa Gandri tok nggih. Kabeh sing ndelok streaming niku kena nggih dasaran insyaallah ngoten. Oh. Nggih ta? Nggih. D dasare wis kuat. Terus R rikat trengginas. Ngono. Dadi rame ing gawe sepi ing pamrih. Oh. Ayo nyambut gawe sing giat. Terus tanpa pamrih. Kudune ngono kuwi Mas. Iya. Dadi nyambut gawe sing giat, ibadah ya sing giat. Fa'mal lidunyaka ka'annaka ta'isu abadan wa mal li akhiratika ka'annaka tamutu godan. Ngono. Iya. Kuwi artine apa? Nyambut gawe sing peter kaya-kaya donya kuwi gak bakal rusak Mas. Tapi nek dong ibadah menurut kapitanyane dewi-dewi bareng ibadah ki kaya-kaya kapundhut karo sing gawe urip. Oh, dadi nyambut gawe karo ibadah harus balance seimbang. Ya kudu giat kabeh. Aja males-males. Iya. Yo matur nuwun yo. Terus terakhir yo. Sik toh aku tak ambekan sik. Aku sajoke suwek tuwek iki no. Ngomong saidikno kecer kabeh. Terus terakhir yo. Terus I. Yo kanggo masyarakat Gandri, karo sing ndelok kabeh ae insyaallah. Nak niku gelem leksanane napa sing disuwun diijabahi karo Gusti Allah. Muga-muga napa sing panjenengan idam-idamne panjenengan suwun kalian Gusti, muga-muga dipun ijabahi kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin nggih. Amin. Sing aku menjadi tanda tanya dalam hatiku itu satu yu. Pripun? Jare sampean aku nampa dawuh lewat WA, jare sampean sampingane mudin. Upama ning desane ana wong mati terus nampa tanggapan koyo bengi iki caramu piye? Aja mung kuwi Mas. Loh, iki kudu tak takone ning kergaane menjadi tanda tanya besar. Nek enek wong umpamane sakaratul maut ning desane sampean duwe kewajiban to ngrumpaka mayit mau. Ning ana tanggapan kaya bengi iki malah mbok tinggal tanggapan ngene caramu piye? Jajal. Cara bengi ngene iki Mas ya. Cara bengi iki mau. Heeh. Ya dileremne sik to ya. Maksudnya dileremne sik piye? Nek enek sing mati. Tapi saurunge meng sakaratul maut pamane. Sik bar luhur meng tak parani Mas. Mbok parani. Lek aja mati sik, aku cek arep nang Gandri ya. Terus
Iya. Jo tak kuat-kuatne. Mamange wis kocet-kecet ngene lho Mas. Heeh. Urip nih. Heeh, Den, tak kuat-kuatne, Den. Niki saestu bisa mulih, Mas. Heeh. Isuk enek. Awan enek. Sore enek. Lah padha semayan, ayo nang pompong mudin nang omah ngono ae. Apa enek wong mati kok sembahyang iki lho. Kuwi tenan Mas wi. Aku gak iki kenyataan iki. Oh. Isuk enek, awan sore bengi ngene enek. Lho Dadi mosok sakaratul maut kok ngabari kancane ayo mati saiki mumpung mudin enek ngono lho. nyuwun sewu nggih. Nggih. Jenengan Bapak Ibu niku nak ngendikan utamane Pak Lurah lho nggih. Pak Lurah. Pak Lurah niku sak ora-orane jenengan panggah kedunungan Pulung. Nyuwun sewu nggih. Heeh. Kula niku nak nang omah niku mudin, jare mudin niku pujangga. Nggih. Aja pisan-pisan muni sirahku mumet, sirahku ngelu mboten usah nggih. Lho lho, ngoten nggih. Nggih, mergo nak cara Islami Nggih. panggah dikanteni kalih malaikat loro. Malaikat loro. Nggih. Roke patit. Lah, Terus cara Jawane ditutne dulure. Apa sing diomongin niku biasane sok kelakon. Ngoten lho nggih. Oh, nggih. Terutama ibu-ibu nang nggone anak-anak niku sing saestu. Tenanan wi. Iya. Mendili aku tak Ora mlilit ramatane ngene kok iso mlilit ya. Sik ning tapi aku harus ngangsu kawruh harus mencari informasi belajar karo sampeyan. Nggih. Gandeng sampeyan nyuwun sewu umur ya luwih sepuh sampeyan, ilmu ya mesti juga mengikuti luwih. ya jelas wae aku wong bar aku wis renek kabeh kok. Iya. Heeh. Ngono kuwi carane ngrumpaka mayit iki to, urut-urutane wong. Weh tumon weh mayit diurut. Maksudnya urut-urutan maksudnya tata cara Runtute. Urut. Aku ora tau lho ngurut mayit ora tau lho. Arep mlayu wedi. Tata carane maksudnya upamane mayit wis les Mati. Terus urut-urutannya kamu sebagai mudin langkah pertama itu apa? Aku ora melangkah Mas we. Hah? Aku ora melangkah. Maksudnya ki Mlaku biasa ngono Mas aku. yo kok angel men to cah ki. Maksudnya ki gini loh. Apa yang kamu lakukan pertama kali? Yo mayit ki didusi to Mas. Oh, didusi nganggo banyu kembang. Enggak nganggo banyu aki ndek ngenane ke. Nah, pesane banyu aki Mas. Kok iso iki tidak menghormati mayit wong mati kok banyu aki lho. Ya nak leleh wis rasah dikubur to Mas. Ya nganggo banyu. Rati ngene lho Mas. Nganggo banyu dikeki godhong kelor biasane. Enggak Mas wi. Apa? Godhong lateng. Ben guatelan kabeh. Ndek ngenane godhong lateng non tuwangine. Gatel Din. Wong mati kok sambat gatel. Terus bar dimandikan Pak Mudin. Pak Mudin. You. Bar di aja nesu ya ampun aja nesu. Ngono tak suwayang kapok wingko. Alah. Kok tak gedek-gedek. Bar dimandikan terus urutan kedua, langkah kedua. Terus mayit dijugetne. Langkah kedua bar dimandikan apa ngono kuwi? Terus diulesi Mas. Oh, diolesi nganggo dibuntel lho Mas. Oh, dibuntel nganggo kain kafan. Godhong jati Mas. Ben kaya sego pecel. Yo kain kafan kok iso mudin iso bungkus godhong jati karo mayit. Lah iya nang ndi ya karo mori to Mas. Oh, kain kafan. 3 lapis atau 7 lapis? Kayak koyoke 70 meter Mas. Karo ngerayuk dalange iki lho. Ya 3 lapis ya 7 lapis. Nggih Mas. Terus ngono kae kok dibumpet-bumpet nganggo apa to ngono kae wong meninggal ngono kae? Kapuk to. Heeh, kapuk. Ngono kae ben apa yu? Ngono kae nyun sewu Kok lambene dituku kapuk ngono kae irunge. ben kan nyebul sampean lho. Iya. Ben kan nyebul. Oh, gak nyebul. Nanti nara dibumpetin nyebul. Terus bareng ngono ditumpake. Heeh, tumpake pendosa. Enggak Mas. Apa? Kayak teman kereta waduh ngono Mas. Kereta api tapi. Oh, kereta api. Heeh. Jurusan Madiun. Lho ora busuk sik mayite. Ya ora to Mas. Kereta api. Wong di kei air aki mang. Tekan kuburan, yu. Tekan kuburan terus bareng ngono mayite diapakne. Tekan kuburan kayak kadang enek sing wendeng-endeng bareng Mas. Ya gak mesti mayite mung diapakne. Ya dicemplungne ngono to Mas. Cemplungne kuburan. Enggak kali Mas. Ya nang ndi ngono nang kono wis dikeki luwangan cemplungne kuburan Oh, Mas, luwangan kono. Ya Mas Andra ya. Nah. Kok iso Mas aku. Ya matur nuwun ya ngene iki aku kan mencari ilmu ben ngono ki urut-urutane wong meninggal diapakne ae. Ndek ngenane aku kleru Mas, Kleru mayite piye? munggah ngene.
Nak wong mati ki kandungane kan muga-muga padang kubure jembaro dalaning. Heeh. Nusu aja mbok dongane padang. Lho kok ngono? Malaikat no malih awas. Roh aku. Aja mbok dongane jembar nyumpul aku sak kayange ngono mesti jembar ngubit ning ngene. Lah dungane jaluke dipikne peteng. Kon sing peteng. Peteng terus sempit kubure. Ben nek malaikat godhok iwoh. Iwuh ngono e. Urung musuh diyoyo. Oh ya jembok dongane padang dalane jembar kubure nak jembar malaikat nyumpul aku sak geleme. Ya salahmu aku ngono. Mangsa aku kok jajal tak kancani karo sinden-sindenku ya. Kula ta? Ayo no. Lah iki kancaku ya sakmene jane kok dadakno. Iya no, maksudnya karo sinden. Nggih. Mbak Denku. Semangka tanpa biji. Iya. Lah aku mengko ya apa nak buah? Buah ya apa ya? Ayo beden. Ayo. Beden. Duk. Bentis. Bentet iki nyonyor nang kemen. Duk. Apa? Lha iki lho duren iki ben pahit Mbak lho. Lah kok iso duren? Nak hati-hatine kecocok congore iki mesti. Iya Mbak nggih. Kudu hati-hati padahal semek iki sing mangan yo jenengan kuwi to. Ya duren iki lho Mbak ya. Ketok iki ringih-ringih padahal njero ki ya rongoh-rongoh. Iya. Ayo Mbak Denko larangan kok iso. Sepot aja Cak, sepot iki. Ayo Mas ya. Yo Mbak Denko yo. Heeh. Selamat malam Mbak Denko. Selamat malam. Iya. Gak ya banter iki karena aku malan. Banter iki wong iki asli wedok. Bener aku naga. Tapi kono mandar bledek. Bodo-bodo nagane tapi bledek kono. Oh bledek. Naga apa? Naga runcing. Ya Allah. Kaget aku. Wes aja. Mbak Denko selamat malam. Selamat malam Mas Jalan. Ini salaman dulu sama ini. Moh. Loh, kok mau ngapa? Budi kenang kok. Sedelet telontan to, Den. Aku enteng. Lah kok kono malah ingin karo aku iki to, Jan. Sedelet lanang apa wedok? Lanang apa wedok? Kok malah karo wong wedok kok malah kaya ngono kuwi. Wong dalang iki yo ngono kok iso. Pripun? Ndang Mbak Tumpu, aku selak ngono. Apa? Kon gekne kopi lho. Oh, gawekne kopi. Nguwres loro. Jere rong mambu wedokan. Nang jero mung jero wangkuli wedokan-wedokan kok dadak. Lho niku penggemar. Penggemar beda. Nggih ngejak foto ngoten niku. Tapi wedok apa lanang? Ya wedok. Lah iya. Maksudnya gung kambon wong wedok iki maksudnya durung nate pacaran. Aku urung tau tekan kono kuwi Durung nate pacaran, Mas? Durung tau gandeng Durung. karo wong wedok. Durung tau gandengan, Mas? Durung tau gandengan wong wedok. Nek digandeng kono. Joko ting-ting sian. Oh iya, percaya. Percaya, kudu percaya. Kudu percaya. Aku lho ora percaya blas. Ora percaya? Gak. Nek ora percaya berarti ya bener. Sorry Mas ya. Sorry. Sorry ya. Jadi salah sing percaya aku mau. Nembang Mbak Denko. Siap, nembang. Iya, Ki ana pamundutan dicicil ninggal katresnan. Ning aku kepengin sing bawa ben iki. Oke. Nah, iki jajal. Iso metu suarane apa ora? Wis sembarang bawane apa penting pelok. Apa? Pelok. Ndak tak apa-apa jane sinden paitane apa? Ya sepenting sembarang. Paitane apa jane? Wis raine koyo naga. Iya. Ya ora apa-apa iki mengane kaya bledek. Lho, ya ora mungkin to nek aku karo sama ya genah ayu aku to. Sing asli iki aku. Duh, kok iso? Kok iso asli? Kok iso? Lah wong susune kaya ngene lho. Aduh.
Susune lah kaya ngono, dituthuk samune dok. Iya ta? Iya. Nek sing asli gak mungkin kaya ngono. Ya jali lah. Ayo wani ra, wani. Kan wani kan aku. Syukur kowe. Kan wani. Wani kan aku. Aku gimana kok kalahan to ya ya. Aja dituthuk lho Mbak Denko, kuwi lagi nawoni kuwi. Oh nawoni. Kena sing nawoni tenan. Umpeng bayi. Ayo bawa Mbak Tumpuk, apa Mbak Tumpuk sembarang. Kok iso kaya ngono? Suarane Buta Rita nggih. Ya sing apik kok dibayar larang tekan kene. Duh, ya Allah godheke Mas, astagfirullahaladzim. Sik to coba ki dicedhakno godheke lho Mas yo diorat-orat nganggo potelop. Godheke ki lho godheke iki. Diorat-orat nganggo potelop. Iki mau jenenge rapatan RT iki mbok cetak nih mari gendah. Malah diomongne wong akeh. Aku Godhe kok tekan telak. meneng ae aku nak nggawa gender dhewe bareng meneng wae. Nggih, iya. Ya kok ya apik men kok duwe bokong barang. Bokonge gregebe. Wis neh-neh lho. Penae. Kok iso bokonge kok iso ngono ya? Aku Pak elek dengkulmu mlocot iki. Memang diganjel apa? Ganjel botong. Botong. Sorry, Mbak. Ya. Ya, heeh. Sembarang bawane apa? Bawa. Pokoke belok. Nek gak apik bacok. Ada. Ayo cepet. Kok dadak nyang-nyangan karo sing gendar ki maksude apa iki? Heh? Kok dadak nyang-nyangan karo sing gendar ki lho? Aku tak nembang sih. Aku tak nang dhisik. Orang ngono sampean kok yo lirik karo sing gendar kok ngerti nek wonge bagus ngono piye? Lah kowe rung-rung aku jol gelungan karo kuwi ku dadak. Iya ampun. Kok iso jual gelungan ki lho, gelungan sing endi? Ya iki gelungan iki iso dijol nih, Gus. Tapi dituku gak oleh. Lah napa? Kok iso? Larang ya Mas ki. Tuku 35 juta. Lho. Larang men. Larang Mas ra oleh Mas ki. Lah nyapa? Sak ndase kok iso. Anu jajal cepet sik ndase. Diganti apa terusan? Ndas truk. Ya, Ngilmu. Ganti meneh piye to ki? Mau jare mingkar-mingkur kok saiki ngelmu. Jare sing bener sing ndi? Ayo. Bingung we, bingung. Heh? Ngilmu. Iya. Iku. Nyolong kethek tibake. Kethekmu kuwi. Lah apa? Tekek. Terus? Lelakone. Lelakone. Kelakone apa lelakone? Kelakone ora apa-apa. Terserah lo. Kelakone kanthi laku. Mas Ibra seneng Mas. Seneng. Lah iki penabuh astabra wis dadi korbane iki kabeh. Ha sing jepong mi? Nek aku macakno nginget piye? Wis sing jeponge nek aku nginget piye nek aku macakno. Napa nggih? Arep ndukang. Aduh. Arep ndukang ini. Soar dugang lho. Tak kira ingin. Terus. Lho kuwi lho wis WA iki lho, sampean di WA iki. Karo Mas Arya. Lekasirlah mankas. Sikile Mas. Sikile napa? Belak tok. Sikile. Ya ngono. Ki sikil apa jahe jane? Jaya apa temu ireng ki. Sing sisih ki laos. Malah nemen. Kok ireng-ireng. Padha ulet e to. Kurang percaya mbok rakot apa piye? Sikil kok dikrokot. Terus. Ayat. Ayate sing endi to? Tegese kas nyanto. Aduh. Sani. Iya. Iya. Ditekke yo.
Setya. Glia. Kok gliak-gliak Setya Budya koyo gliak-gliak. Dhisikno enek man. Piye dhisik ki piye diterusno. Glia Tanjung Gunung. Apa? Glia kok Tanjung Gunung to aku ya. Sopo to ki ya? Glia Tanjung Gunung. Sinden ngendi kuwi? Ya. Satya Putya pangekesih dur angkara. Sip. Niki kula duet bersama Iya. Ibu Tumpuk. Heeh. Apa wi? Duet. Duit apa? Lho ki lagu iki to. Lagune apa? Ninggalkan terus. Ninggalkan tresnan. Aku gak iso he. Wis Mbak Den kowe. Piye to jawabannya? Sing penting wis dibawani yu tumpuk. Aku wis bowo ya aku sing nyanyi wae aja ngisini aku. Ngisini apane? Kok iso ngisingi piye to? Ngisi. Nyoh nang disingi. Ya, buka celuk mawon langgam riyin. Ya, mangga Mbak Den ko. Titian. Enak titik nuntune Mas. Ya. Bingung kak. Ya bingung aku. Aku isik-isik kak. Ya. Nangis sajroning atiku nalika Ayune Mas. Jadi senggak wangop. Anu Mas, cara kasetnya kendor. Lanjut. Aja lali pawalingku uga matakas janji-janji aku kang satya satuhu Tarik yuk. Gandri bergoyang. Yo. Hey.
Kelas ke? Heeh. Yo. Aja lali bawelingku uga padha mas aku kan sapya satu nanti saelengku Terima kasih. Jangan tepuk tangan, jangan tepuk tangan. Jangan. Enggak boleh. Apa artinya tepuk tangan? Kalau tanpa saweran. Ojo wis cukup. Terima kasih Mbak Denjo. Terima kasih. Yuk tumbuk. Dalam. Kurang afdol kalau Bapak Lurah mboten minggah teng panggung. Nggih. Tasih lenggah apa mboten Yu tumbuk katose? Adose wau teksih ae. Tasih mboten. Wau teng lebet ngriku ae. Tasih? Oh tasih, monggo Pak Lurah. Mboten ngirangi Subasita Kang Sarta Tata Krama, kula aturi minggah wonten ing pepanggungan nembang-nembang kalian sinden Astabrata. Si, monggo Pak Lurah. Duduk. Wilujeng dalu Bapak Lurah. Wilujeng dalu. Wah lurahe tesih timur kok Mbak Tumbuk. Nggih, ngapunten Pak Lurah nggih. Aku mung gak roh tenan e. Pripun. Hak wae ngene. Mbok menawi wonten sepatah dua patah kata komentar wayang kulit pada malam hari ini kados pundi Bapak? Nyuwun dawuh mbok menawi. Oh nggih. Niki ket sonten sampai dalu punika penontonnya niku dereng enten sing wangsul. Tepuk tangan untuk Hendri. Biasane jam 12 niku pun suwepi lah niki ibu-ibu kalih bapak-bapake tesehan. Nganu Pak Lurah, mboten tresno kalian kula niku mboten nek warga Gandri alasannya tidak pulang niku mboten kok mirsani kula mboten. Terus pripun? Anu nunggoni ana anggrok niku lho. Nyuwun sewu Pak Lurah, nak konoke mboten napa-napa Pak. Anggroke niku Pak. Ning sing nglarang niku anggroke niku. Pripun Pak Lurah komentare? Yen sewu niki anu Mas Pripun? Dalang nggih. Pesona ning jenengan asline. Wah. Nggih. Soalnya mun teng dalem teng lebet wau Nggih. sing nyuwun foto pun lalah. Dari ibu-ibu muda sampai ibu-ibu yang pun sepuh-sepuh. Nggih, semua minta foto. Oh, nggih. Nggih ngantos ibu-ibune nek foto mboten aturan ngantek susune turut lengan kula barang. Kraos nggih. Anu Pak Lurah sami ngapen apa kek? Novan. Oh lha ya ngapen tuku ngapem. Modene terus ngafan. Nah tuku ngapen. Nggih. Terus pripun Pak Lurah? Nggih. Nggih mugi-mugi kemawon mengke sing kados diaturke wau niki. Yang pertama mungkin untuk yang selanjutnya mungkin insya Allah badhe diaturi malih. Amin. Amin. Nggih, kantun anu masyarakate setuju napa mboten? Setuju napa mboten? Setuju mboten niki? Heeh. Oh nggih setuju. Anu Pak, Mbak Tumbuk.
Nek tahun ngarep nak ngaturi kula kali Asna Brata malih. Anu ben boten batal napa panjeri kula suwun sakniki. Oh, mboten napa-napa. Boten batal Pak Lurah boten. Guyon. Jane no iya jane. Boten. Nyanyi Pak Lurah nembang kali siden-siden. Nyuwun sewu nggih. Medar Sabdo ngene masyarakat Oh nggih, medar Sabdo. Walaupun Ya. sepinten niki Oh, pumpung nggih. lempak. Nggih, napa? Nggih niki sepindah malih matur sembah nuwun dumateng sedaya masyarakat Nggih. khususipun masyarakat Desa Gandri. Amin. Dalu punika tesih regeng Amin. tirakatan mirsani wayang kulit wonten Nggih. ing mriki. Nggih saestu niki saking pemerintah desa matur nuwun sanget. Mugi-mugi kedepane nggih saged regeng kados dalu punika. Amin ya rabbal alamin. Pamunten niki kula unggahke sederek mawon. Oh, ngaten Nggih nggih. monggo nderek. Soalnya mboten nate nyanyi kula. Oh, ngaten. Sinten sing perwakilan saking panjenengan sinten? Pak Gondo Asmoro. Monggo Pak mriki. Pak Gondo niku napa Pak? Perangkat napa? Niki RT kula. Wah, RT. Pak Rete. Teduk. Monggo Pak Gondo. Pak Gondo niki. Niki wau nembe dugi, nembe mantuk tanggapan. Oh, Pak Gondo niki. Lah kok terus nyedak kula lah. Akhirnya nggih kula unggahke niki. Tanggapan apa niki, Pak? Oh, ngamen. Segala mau Mbah Lurah, pangapunten saestu. Pripun? Pangapunten. Sing lembeng ki aku kok. Aku ya iso regah aku ngono wi. Piye? Ngapunten aku iki kok iso bagi aku ben dipek. Iso petok bolone. Aku ki ya iso sithik-sithik. Tapi kan gak kaya aku. Iya, tapi aku iki Iya ya 11 12 lah. wis pripun. Pun niki jenengan sekisake Pak Gondo niki. Lah dalah. Tinggal gelanggang colong jungkok tinggal playu iku. Mboten napa-napa Pak Lurah kagungan anu kok kuasa kok. Napa niki? Yo. Marai aku ya RT-ne marai. Nggih to. Pak RT napa? Yo tak gandheke karo sinden-sinden Asta Brata. Kira-kira napa? Sing Belas. Ngebleng niki. alah mboten. Ngebleng saestu. Alah mboten. RT. Pun RT rodok tenanan mikir iki mang. RT rodok tenanan tambah neh. Mau gandris tak tulis tapi urung sampai entek jane. Pokoke aku GANDRI ku aku njeluk kok kene. Iya. Tetep gandri tetep. Ini Nah biasane Mas niku spontanitas mantuk kembali gak iso Mas. ya namun tenane gah aku ngono iki gah aku. Ya ampun. Iya. Kok iso ngono kuwi? Ki sapa ki? Kan munggah pisan. Siap. Mbak Yayi, mana-mani jam balas nggih, Mbak? Penak-penakan wi aku ndredeg ya tenan ya. Oh, napa-napa. Lah aku mirsani jenenge namun liwat YouTube mawon YouTube sampai Alah YouTube zaman aku Yuni, Yuja, Yutun ora apa-apa. YouTube internet lho, Mas. Oh, Oh, ngoten nggih. Cih, derek iki sasana pangapunten nggih, mobil kirang nuju Rono anggen kula ngasung lelipur dalu punika. Monggo derekaken dumateng Jan Ki niki MC-ne Desa Gandri nggih. ya namun Suarane wis ngemsini. baik untuk malam hari ini. Oh, diri sekali Jan. Monggo. Ayo, jam balas yo, monggo. Digarap Cok. Pak Gonto bersama Mbak Yayi. Nggih. Coba kaya ngapa? Yo. Bondo jambune kaya alase yo. Aduh. Yo. Pae sawahe pitel wae. Pae jare bagiane dina ngadang cemek liwat gosone cilik gendong ocong nek wis gedhe pae. Biyen aku ora kelakon duweni salala.
Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula dek, ada semut durung rondo, ojo direbut. Yo he he yo he oh he he kasih di ora bakal ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati segala sedih bareng jambuan rasane nadyan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung-kadung tresno nalongso rasane ngati yen aku ora kelakon duweni yu tumpuk enak ya dia Iya. ayo mas ayo jambu alas kulite ireng sing digagas saiki wis meteng ada gula dek ada semut durung rondo aja direbut yo sumpah ing batin yen kula tansah nyaring tekading batin ora bakal ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati segala sedih bareng jambu alas dek manis rasane nadyan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati biyen aku ora kelakon duweni wis sampun kata iki manun Matur nuwun Pak Gondo. nggih Pak Akbar pangapunten Nggih. derek gojek sawetawis Oh, sae. Suprono pangapunten Nggih. sayu tumpuk Kale. hampir mengke nggih kok tak wedani Engko karek bubuti ya. ya dampun Padahal wis renek ulune, rasa dibubuti wis. Ayo tak terni rono. mosok gak ono ulune terus maning Kok wanyep men tok. Padha lanange rasa hanyut tanganmu. rasa hanya dengkul melocot tanah aku ki lagi perjalanan lu lagi lungguh karo Mbah Lurah iki lho Wis nang mutun sok. ya sih oh ya tanah yo otot yo kemprumpul padha ratu Saplaku mbledhos. Matur nuwun Pak Gondo. Nggih monggo. ngatri ge matur monggo Nggih monggo Pak Gondo sugeng tanduk. Tindak. Tindak. Monggo. Tas ceplone to. Mengloro saiki wis karek sitok. Terusne ya. Jeno. Ya, Mbak Dwi. Heeh, jumeneng ya. Ya sepotone to, sepotone to. Coba kayak apa? Yo.
Wilujeng dalu, Mbak Dwi. Injih dalu Mas. Heeh, niki wonten pamundutan lumantar WA. Injih. Monggo jenengan pilih gubuk asmara menapa niki wonten malih memanik. Nggih. Memanik mawon. Memanik. Oke. Heeh. Ki sing talokmu Mas. Hah? Talokmu nggih. Anu apa ki mau? Gedang. Gedang. Santai Yo. talok. Garapan cok, memanik coba kaya ngapa bersama Mbak Dwi Kumala. Yuk, dados. Hey. Lintang jambu alam. Hey. Astagfirullah. Buka. Mung sliramu kang dadi maning ing kalbu. Pindho retno kang tansah malena. Palingmu kiyo tansah eling. Nate rasaku tansah eling. Dino wengi aku mung tansah ngenteni. Tan meketan nidang tetes sing tresna. Palingku dadi taline. Atiku kang tansah anang dan kasmaran. Tansah kajing renteng kaya mimin tuna. Tresno kembang anglayu. Matur nuwun. Nggih. Sekali lagi ya, Mbak Tunggu. Nggih. Mbak Pesek coba kaya ngapa? Heeh, Sri Wahyuni. Mbak Yo, jumeneng ana ing pepanggungan. Sepati ta? Heeh. Hey. Gandeng mau Mbak Yayi duet karo Pak Gondo. Injih. Saiki duet karo Mas Heru. Injih. Ya, Mas Kenapa? Heru. Ayo ngadeg-adeg sik Mas Heru. Oh, kan Mas Heru kene, Mas Heru. Disepoti riyen. Nggih. Monggo disepoti, Cok. Dari lawang iki lho. Mas Heru iki lho. Ayo, Mas Heru. Oke. Mas Heru, yo.
Ya ampun. Persis apa? Minak Senggaur. Ya ketek. Wayang krucil kalau. Ding dong. Sugeng dalu Mbak Limbo. Sugeng dalu Mas Heru. Alhamdulillah dalu niki saya bernostalgia. Bernostalgia nggih. Nggih, kalih Pak Desipan. Rikala semanten kula sak niki lho sapa ki jenenge iki? Simon. Sario. Sapa ki? Satrio. Satrio niku lho Mas. Nggih. Kula rumiyin kan anu napa nderek Anumu Pak Joko Suwani niku. Oh, niki. Nggih. Ajar. Oh, belajar. Nggih. Rumiyin tasik teng ngene Bu Lurah Kus Hartini nggih. Wong nggih sakniki kok Tapi pindah. mboten kuning ngeten niki sian. Beda ben wirang cilik. Oh nggih. Kayak jagung Kula kupak. dongaaken dumateng warga Gandri sedaya mugi Nggih. sehat. Amin. Rezekinipun banyu mili. Amin. Nggih sedaya mugi tahun ngajeng saged panggih malih nggih. Amin. Pun to mboten usah nimbali sinten Mas Akbar mawon pun. Gak sah nganggo sampean. Yo nganggo aku Akbar kene aku apa yo mungkin. Bisa. Lah iki lho. Koyo. Ngono lho. Sakle pegirongnya karek iki to. Yo, Oke niki lagune apa? manut Mas Heru karo Mbak Pesek sing kira-kira kompak apa? Kalah dhisik wi aku. Oh, Kalah dhisik. kalah dhisik. Lintang Enak ya? samu kita napa wau? Apa? Napa Mas? Lintang mawon. Lintang Lintang. nggih, Oh, Lintang Lintang Asmoro. Lintang Wow kan Asmoro. ayang-ayangnya sampun Ayang-ayang sore. sampun Oke. sore wau. Ya, saiki Lintang Asmoro. Jeh. Mas Heru dan Mbak Sri Wahyuni. Yo, dadekke Lintang Asmoro. Yo. Mangga. Sesarengan asta berata. Ya. Wis rasa. Ayo Gandri Bra. bergoyang. Ayo semuanya, ayo ditabuh yuk, yoga-yoga yuk. Yang ngono lho. Semangat toh Bra, Ibra. Kondek toro ratri mongeling manis sing ati malah ngene sedia kurang munggah ki Mas bisa duweni Yang tunjuk nih dah. marang sang biasu laksmi wong ayu tresnaku kinarya susah jroning batinku Iki melok 6 ya, ora apa-apa ya. senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna Iya.
jroning batinku Wong bagus antep ngeroso hatimu tresnoku tulus jroning kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna yen wis tresno ora iso dipisah sampun Mas Nggih, matur nuwun. Nggih. Ya to, Mbok. Halo. Tak nutukne lakon sik ya. Nggih, Monggo Mas, perkara lagu monggo, ditutukne nggon goro-goro. Nggih, monggo. Anakku Limbo piye, Yung? Cawe sesaji ingkang sinuwun ditutukne lakone Petruk dadi ratu. Oh ngono. Perkara geguyonan karo lelagonan mengko ditutukne ning Patet Sanga goro-goro sing omber jagate. Oh ngono. Ayo tak derekke yo bareng-bareng surak semprang bareng tumandang. Rame-rame mlebu pasar rebut ngarep samar yen kala dhisik anunggokna bentus-bentus tabrakan warga lancar selawar obat kulit demes sing ayu